Untuk para pandemen wayang kulit klasik Gagrak Ngayogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit Gagrak Ngayogyakarta tansah hanjayen bawono. Monggo sesarengan kita mirengaken lan kita pirsani menggah babaran suci utawi wejangan suci Begawan Palasara tumrap Puntadewa. Babaran menika tumrap kula panjenengan sami minangka titah aksan wonten ing alam madya, alam ingkang gular. Bung Hastuna Masidham mugi rahayu kang sagung dumadi Ger Puntadewa kula kanjenge kene ya Ger keparinging Bathara kang karo jagat putuku para kadang Pandhawa iku dadi pepasrene jagat titah mustikaning bawana jagoning para dewa betenging jagat iku kinudang iwang padha bisa tekan titik mangsa jeneng para kabeh putu-putuku padha nyangkul dejiban suci brasta ambek angkara budining candala kang thukul ana angganing manungsa nanging manungsa iki mau sapa lan kapan pun eyang ora bisa ngendika nanging pesthekna ya Ger urip ana madyapada urip ana gumlaring jagat siji dalaning pati loro jodoh telu wahyu papat lumakuning kodrat iku muhung panguwasaning Hyang Widiwasa manungsa amung bisa ngreka lan jangka nanging pesthi muhung panguwasaning Bathara jangkaning jagat para kadang Pandhawa iku dadi mustikaning jagat mustikaning bawana kelakon utuku kabeh para Pandhawa nganake sesaji Rajasuya tegese sesaji Rajasuya raja iku ratu suya iku ngagungke ratu ratuning para ratu yaiku Gusti Kang Maha Wikan Gusti Kang Maha Kawasa mula ya Ger kulinge poneak dumadi kurung jagat iku ana ingkang murba lan misesa seranane bekti marang Hyang Widiwasa kudu bekti siji marang ibu loro bekti marang bapa telu bekti marang bapa guru papat bekti kang pungkasan bekti marang Hyang Widiwasa dene maknane bekti karo ibu amarga ibu iku kinarya pertapanmu
rikala ana guwa gerba suwene 9 sasi langkah 10 dina. Mula kowe wajib bekti karo ibu. Aja kowe cilik wani karo ibu, gedene kowe wani nyantulane karo ibu. Merga iku kang dadi pertapan rikala ana guwa garba suwene 9 sasi langkah 10 dina. Dene bekti kang angka 2 bekti marang Rama. Amarga Rama iku bebasan Gusti kang katon. Yen ora ana lantaran bapa, kowe ora dumadi ana jagat iki, mula wajib tak bekteni. Dene kang angka 3 bekti karo bapa guru. Amarga kang bisa mulang nyuruh marang kowe bisa menehi kepinteran. Dalan sing bener nuduhke panembah jati. Iku bapa guru iku. Mula wajib kowe bekti. Dene kang pungkasan bekti karo Hyang Widiwasa. Amarga Gusti kang Kuwasa iku ingkang nyipta jagat saisine. Lamun to bapa ibu iku mungkin arya lantaran nanging panguwasa tunggal dumunung astane Hyang Widiwasa. Besok tekan titi mangsa sing maune ora ana bali ora ana meneh. Raga bisa mati nanging kuwasa jati, ora mati nanging bali ana astane Hyang Widiwasa. Mula Jengger Puntadewa ningna rasamu nepna rasamu uga. Kowe kelakon jumeneng ratu pasang saji ing aran saji raja saya ngagungke Hyang Widiwasa. Nggonmu darbe rasa suka syukur kembali negara Ngamarta. Sepisan iki aku weling kudu duwe watak 5 perkara. 1 watak wiguna, 2 watak sudira, 3 watak susila, 4 watak naraga, 5 sambegana. Ing aran Pancasara. Panca iku 5, sara iku lelabuhan. Dene maknane mengkene. Mula jeneng para ngger putuku duweni watak wiguna, tegese duwe kepinteran. Agal ya alus, tegese jejering ratu kudu wegik. Buntas kawruh lahir lan batinmu. Sebab jagat iki werna-werna. Ana ingkang sugih, ana kang miskin, ana sing seneng, ana sing sengit. Mula kudu mumpuni ngelmu agal lan alus. Dene kang angka 2 watak ing susila utawa kang angka 2 watak ing sudira, tegese duwe tanggung jawab. Yen perkara durung rampung aja mujangga perkara liya. Nek perkara siji urung rampung mujangga perkara liya, mengko kepara malah nglentar kedadiane. Dene kang angka 3 watak susila iku kudu mlaku dalan sing bener, aja menggo kudu laras, lurus lan leres marang tuntunaning agama suci. Sebab manungsa kang dumadi karo kang murba yaiku Hyang Widiwasa, seranane ngagungke asmaning Hyang Widi, ngrasuk agama suci. Kudu bener-bener aja nganti ana dalan kang minggo iku watak ing susila. Dikanteni watak jujur. Dene kang angka 4 watak naraga. Tegese kudu ngukur kekuataning naraga. Aja nganti kuwate nggawa 2 kok nggawa 4. Iku teges ora lenggah. Ora ngukur kekuataning raga.
dile kang pungkasan watake Sambigana jejering ratu. Jejering ratu kudu sadurunge tumindak kudu dipenggalih mula ana bebasan kudu waspada lan kudu waskita buntas kawruh lahir lan batin kudu duweni watak kasarjanan ning ya aja ninggalke kasujanan. Ger Puntadewa kaya wis cukup nggonku weling marang jeneng para ger putuku wong bagus. Sesuk tak gadang kowe dadi manungsa. Kinarya mustikaning jagat. Wis cukup semene ger putuku wong bagus. Bisuwa sempulur nggonmu jumeneng ratu negara ing Kamarta. Ya. Dan kala narapa Kresna tan tulus hanyakra sring Resiwara Janawi Suta Ger Puntadewa panuwun kita wis kelakon jeneng kita wis gelar Sajiraja Suya Bathara Ngudaneni pratandhane Dirgantara jumegluk kaya udan sinemeni ya Ger. Amarga kang mujanggani lelakon iki eyangmu Resiwara Bisma lan Nata Ndarawati. Kaya wis cukup nggonmu pasangrat Sajiraja Suya. Bathara Ngudaneni apa panuwun kita Bathara Ngudaneni. Leng-leng indriya mangan duang rimang yayarena. Yayalena tanandang kanen.